Bismillahirrahmanirrahim. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Anishkur li wa liwalidayka ilayyal masir. Wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wa sahibhuma fid dunya ma'rufa. Wattabi' sabila man anaba ilayya thumma ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wa wassayna lan paring wasiat ingsun. Paring wasiat itu maknane paring nasihat sing banget pentingnya ini wasiat. Al insana ing manusa. Biwalidayhi kelawan wong tuwa lorone insan. Amarna tegese perintah sapa ingsun ayubir rohuma ing kang lakoni apik sapa insan huma ing walidayhi. Hamalat hu ummuhu wahnan hamalat ngandut hu ing insan sapa ummuhu ibuke insan. Auhanat tegese fawahanat mongko dadi lemah sapa ummuhu. Oleh lemah wahnan kelawan lemah banget ala wahnin ing atase lemah sing liya. Maknane kelemahan menimpali kelemahan yang lain jadi double-double. Maknane dhaufat tegese apes utawa lemah sapa ummuhu lil hamli krana ngandut wa dhaufat. Lan lepas untuk ifat atau dhaufat sami kados tengiro asapan dhaufin kalian dhaufin saged dibulan balen. Dhaufat dhaufat lil hamli wa dhaufat lan lepas lemah sapa ummuhu lil talqi krana lahirna. Nglarani ditoki nglarani nglahirno dereng lahirno nglarani nglahirno wa ufat lan apes sapa ummuhu lil wiladati krana kelahiran wa fisaluhu fi amaini utawi nyapeh insan ai fitamu tegese nyapeh insan nyapeh enggak disusu iku fi amaini iku ing ngatasé masa 2 taun utawa ing dalem masa 2 taun wa kunalan matur ingsun lagu maring insan tak kei kita anis kurli wali walidayka. An sunai kelakuan uskur syukur sira li maring ingsun. An tegese kelakuan manane niki lil bait an tafsiriyah jenenge. Li maring ingsun uskur syukur sira li maring ingsun wali walidayka lan kowe ya kudu syukur ning wong tuamu. Ilaya iku maring ingsun al-masiru tenggon bali al-marji'u tegese nggon bali. Wa in jahada lamun berusaha sapa walidaka ka ing sira utawa maksa sapa walidaka ka ing sira ala antusyrika ing ento nglakoni syirik sira bi ing ingsun mbok syirikno mak ing perkara lesa kang ora ana iku laka kedue sira bi lan apa ilmu kamu dipaksa melakukan syirik sesuatu yang sama sekali tidak ilmiah enggak masuk akal manane muwafaqatun manane ilmu iku muwafaqatun tegese barang sing cocok lil waqi'i maring kejadian. Fala tutik mongko aja nurut sira huma ing walidayka. Meskipun kowe ora nurut tapi ning bab donya wasahib lan ngancana sira huma ing walidayka fid dunya ing dalem donya ma'rufan mbok kancani kelan apik. Manane ilfa'il ma'rufi tegese kelan apik. Misale ma'ruf al-birri tegese niki dadi badal misale nglakoni apik wasilati lan nyambung rahim wasilati lan nyambung rahim. Wa tabilan anuta sira sabilaman ing dalane wong etori koman tegese dalane wong ana bakang gelem bali sapa man roja tegese gelem bali sapa man ilaya maring ingsun manane bali ingsun iku bitaati tegese nglakoni taat angger wong gelem taat iku manane dianggep awak wong sing diwatak bali utawa sifat bali ning Allah Tuma ilaya mongkon li maring ingsun sarasan maring ingsun tok marji hukum tenggon bali sira kabeh utawa baline sira kabeh. Ya sami no roja ayar diurujuan wa marjian niku master utawi isim zaman.
Fauna biu, menak kowe sebali ning aku mongko nyritakno ingsun. Gawe apa fauna biu mongko nyritakno ingsun kumeng sira kabeh gimana lan perkara. Tak malu nakang nglakoni sira kabeh ing mah. Faujaziku mongko males ingsun kumeng sira kabeh. Utawa faujazi aku sami mongko dadi sebab males ingsun kumeng sira kabeh ari ing atase makuntum tak malu. Wa jumlatul wasiati utai jumlah wasiat wa amalan perkara badha kang sause wasiat ku itiratu jumlah mutarito. Jumlah sing ngalang-alangi dua musnad lan musnad ilahi. Ya bunaya ru anak ingsun, innaha sak temene perilaku, ayul khoslah tegese perilaku asayata kang elek. Iku intaku ditakdir ana apa khoslah sayah perilaku sing elek. Ana iku muk miskola habatin iku muk sak cilike wiji min khordalin saking khordal. Ana sing manane wiji sawi, pokoke wiji sing banget cilike. Di Jawa kira-kira dhewe dari wiji apa sawi. Ngarap ra ono sawi ana. Nggih Jawa bodonan teman. Kulo bolak-balik bodoni tapi apik nggih gitu. Kulo dilatih kiai kulo, bodoni iku penting mergo nek ra dibodoni iku malah salah. Kulo nyontokno bolak-balik nggih wae. Sinjap iku ning daftar hewan halal. Akhirnya sing halal bajing manani sinjap iku. Napa? Bajing toh, nasi ngaram no bajing ngaram. Ndop niku musnad, ndop niku mutafak alaih, mujma' alaih halal. Mereka teng Bukhari teng Muslim kata sahabat dari ndop ning ngersane Kanjeng Nabi ning ngarepe Kanjeng Nabi. Tapi ndop ning gambar persis kawuk, napa? Persis biawak nino. Nah kiai-kiai wedi nak santrine mangan biawak, ndop kawuk haram. Padahal nih gambar persis nopo, kau. Jadi penting jadi bodoh nih ngarap, mau Arab kau. So, ini ya orang orang ini. Soalnya yang penting orang salah. Jadi bodoh nih gue kadang penting. Bodoh nih makna. Min khordalin, sangking wiji sing banget cilik. Terus wong Jawa kira-kira itu wiji sawi. Kalau lahir roh wiji sawi siro. Fatakun mongko ana sira. Ana iku fi sokrotin ing dalem sokro. Ora tadi mana nih kan? Sokro niku watu kemlosok atau watu gede. Gede banget. Au fis samawati utawa anane iku ing dalem pira-pira langit, au fil ardi utawa ing dalem bumi. Terus Imam Suyuti mau resiko, pokoknya maknane iku fi akhfa makanin ing dalem panggonan sing paling samar. Jadi maknanya ning sokroh ya panggonan sing samar, ning dhuwur langit adoh ya saking aduhe samar. Ning blesek ning bumi saking bleseke napa samar. Pokoke kabeh kinayatun an akhfa makanin. Kinayah utawa ibarah mangko panggonan sing paling napa tersembunyi paling samar. Fi akhfa makanin ing dalam panggonan paling samar. Min dalika sange mengkono-mengkono kabeh. Yakti iku mongko mesti nekakno biha kelawan khoslah asayah atau khoslah apa wae sapa apa. Mbok cilik kaya apa, mbok manggon ning nggon samara kaya apa mesti Allah mendatangkan. Maknane mendatangkan fayu hasibu mongko ngisap sapa apa. Alaiha ing atase khoslah sayah. Inna wa sa'tamna Allah latifun dat sing banget alus. Maknane roh gedal-gedale barang alus. Carane istikhrajia kelan ngetokno utawa mujudno khoslah sayah. Khabirun tundat sing bijak bimakaniha kelan panggonane khoslah sayah. Ya gunanya ru anak ingsun. Niki nasihate Luqman teng putrane. Akim nglakoni ya sira as-sholata ing salat. Kowe nak salat sing tenanan. Wa'mur lan nglakoni perintah sira, utawa nglakoni rame-rame sira, utawa ngramekno sira. Bil ma'rufi lan barang sing apik. Dadi amar niku fi'il amar ya, amara ya'muru amron. Ngono ya, amara ya'muru napa? Amron. Maknane sesuatu yang baik itu jadi urusan antara kita. Terus diwazana ifta'ala iktamaro yaktamiru iktimaron. Mulane bahasa Arab konferensi seminar niku muktamar. Mulane muktamar NU, maknane apa gawe rame-rame tentang kebaikan atau tentang rembukan bersama jenenge apa? Muktamar. Sehingga tradisi ulama Wali Songo niku ngongkon apik ora kok terus anak mbok kon salat iku mboten. Angger kowe salat terus anak katut salat, kowe salat bojomu katut salat. Iku berarti gawe salat menjadi urusan
Sama, tidak harus dengan redaksi lakukanlah sholat. Mulanya sebagian ayat disebut wa'tamiru bainakum bima'ruf. Wa'tamiru lan gawe rame-rame sira kabeh, bainakum antarane sira kabeh, kowe gawe rame-rame bima'rufin kelan barang sing apik. Jadi amar itu udah harus dengan sifat napa? Perintah. Mulane gawe urusan napa? Gawe urusan bersama jenenge napa? Amar. Kowe gawe urusan sing bersama bil ma'rufi kelan apik. Ini penting ya makna yang saya utarakan supaya orang tidak merasa punya otoritas merintah. Senengane kok kita itu ngongkon. Mboten kudu ngoten. Semua mensuasanakan kebaikan jenenge amar ma'ruf. Gawe kebaikan sebagai urusan apa bersama. Wanha lan nglarang sira. Manane nglarang iku nyegah terjadi. Anil mungkari sanging barang mungkar. Ya ora kudu nganggo bentuk nahi, pokoke nyegah terjadine barang apa mungkar. Nggih kados ngaji sore wau kula contohno nggih. Wonten tanah badhe dituku bandar narkoba atau bandar germo atau apa digo diskotik regane 1 miliar. Kalau dibeli mereka dipakai diskotik. Kamu kaji sugih kelar tuku 1 miliar. Itu wajib tuku. Dengan wajib tuku itu berarti kowe menghentikan daripada mbok tuku barang ape dangdutan mbok loroi. Jenengan sinten kok ngloro ini tanah kula. Nggih untuk izin ke kepolisian bar. Mane kira usah sugih, mari dosa gedhe. Mergo kena sugih lan ana tanah dituku wong elek kok kowe kelas tuku ora tuku dosa. Lah nek melarat maklumi pengiran. Kena wong melarat pengiran. Dadi ngadepi wong melarat iku malaikate kentekan pasal apa meneh. Wajib, ora wajib manis tatwa ilahi. Gak bilang, zakat mustahik. Angel. Zakat malah jawabnya, anak mustahik. Aduh, baru saja. Serepot nggak dibilang marat itu. Angel, mereka tidak sanggup. Jadi kalau balik ini malah, ini penting kalau tahu. Kalau nu sering ngaji usul fikih. Di antara kitab yang saya kaji serius itu kitab Lubul Usul, karangannya Zakaria Al-Ansori. Jadi amar itu seorang sekot, ngirumana amar itu ada nama sekot perintah amar tu kabigada. Saya perintahkan kamu demikian. Nahi juga ada sekot, nahi tu ka angkada. Kamu saya larang melakukan ini. Tapi menjadi konsensusnya para ulama, lisanul hal afsahu min lisanil maqal, bahwa perilaku itu lebih fasih, lebih mengena. Ya kados ngaji sore kula mau ngaji sore cerita. Mbah Khim niku pamane Mbah Mun niku gadah tanah teng Pantura. Niku mboten didol teng tiyang liya kuwatir mengke dipingin maksiat. Sama kiai-kiai alim dia ada sering beli tanah sing potensi dibeli orang fasik. Nah itu kan satu aksi nyata supaya tanah itu tidak dikuasai orang fasik. Karena kalau dikuasai orang fasik suasananya pasti kefasikan. Kalau dibeli kita diberi orang soleh pasti suasananya kesalian. Berarti dengan membeli tanah itu berarti kamu menghilangkan kemungkaran. Makanya kalau bolak-balik ngendikan matur, bahkan di depan para ulama kajian itu saya berani matur. Ini penting saya utarakan karena memang ilmu itu butuh konsensus. Suap itu nggak ada bagi orang soleh. Sing ono nak wong nakal itu nyuap. Nak kowe soleh ora sida nyuap. Pokoknya orang soleh itu menangan. Terus pangeran seneng aja sampai perilaku hambanya sing soleh itu seneng aja. Bener terus kok. Misalnya begini contoh yang ada di Fathul Mu'in. Ini saya hafal betul takdirnya. Jika ada imaroh atau kodo, ada taliyah. Ini imaroh, kodo atau taliyah atau apa saja. Yang kompetitornya di situ adalah orang dolim. Dan ada orang soleh. Maka orang soleh wajib membayar untuk memenangkan pertarungan wilayah atau kodo. Paham ya? Jadi misalnya ngeten ya. Saya itu calon lurah, Pasek. Nah dekne lurah menang, mesti kampungmu dangdutan terus misalnya, utawa apa tayuban terus. Apa nak cara kene sindenan misalnya. Tapi nak Rugen iki soleh. Terus Rugen mentang-mentang mau nyuap beli suara dekne ra nyuap, sing dolen nyuap. Lah sing dolen iki nak tuku swara jenenge nyuap karena dia membeli kebatilan, ya. Dia membeli kebatilan. Tapi nak Rugen soleh iki nyuap itu ndak nyuap, dia
membayar kebenaran. Allah iso darani nyuap, hukum agung. Mergo dia membeli kebenaran. Coba mbok arani nyuap ning ndi? Karena kebenaran pun butuh dibiayai kok dibeli bocah kok. Istilahnya itu di bocah kok ora tau saleh. Dene nek urusan ilmu itu parah. Jadi pangeran istilahnya ya kalau Ruhin beli suara, istilah pangeran ya dia memperjuangkan kebenaran. Terus dawuh sing nyarai muin, sing darani nyuwap iku barang hak didadekno batil mergo uang, barang batil didadekno hak. Ya mergo uang, iku jenenge nyuwap. Tapi kalau kamu hak, terus kamu membiayai itu jenenge gak nyuwap. Justru kita jihad li tahqiqil hak karena kemenangan hak. Makanya dalam konteks itu, misalnya aku kok warga yang boleh memilih, saya terima uang dari Ruhin ini haram. Karena mau membela kebenaran kok malah tak terima. Seharusnya malah nyumbang, malah nopo? Nyumbang. Sing bencak keriting itu dadi nopo? Lurah. Kalau ada ini dadi lurah terus, ayo wajib ngaji. Kira tak wajib ora gelem ngakoni aku ngalim. Terus pokoknya walhasil terus ana kegiatan ngaji. Tak ulang lagi ya. Ini penting saya aturkan. Saya itu bersaksi dengan mata saya kepala sendiri. Banyak putra kiai yang nyalek. Itu ya beli suara. Dan itu banyak kiai-kiai sing sak kowe-kowe latihan fikih amatir tak kok mbah ngoten ora nyuwak. Itu tidak bisa. Kalau kamu yakin kamu membawa kebenaran di DPR karena bisa menyuarakan anti narkoba atau anti prostitusi atau anti bir, anti perdagangan apa itu ilegal atau anti perdagangan apa itu, ya macam-macam lah. Kalau kamu merasa membawa amanat itu, semua pembiayaan kamu beli suara itu jenenge apa? Membiayai kebenaran. Tapi kalau yang orang fasik, ini ya jenenge nyuwap karena kalau dia menang malah jadi kefasikan, kemenangan kebatilan. Kalau balik ini penting saya utarakan. Lah nak kabeh barani nyuwap, rak kiai nyuwap kabeh. Misalnya nang ngabangan sering dikei dhuwit nak menawa gelem salat, nyuwap. Kasus ngono kok. Justru nak sing ora nyuwap iku malah elek. Misalnya nyuwun sewu tak contohno, ana wong setengah fasik, setengah saleh. Sing wong fasike lomo, sing kiyaine mau nyuwap. Jadi fasik tenan. Semua nabi itu lomo mergo berharap sing dilomani dadi apik. Paham ya? Wah kok nyuwap? Lah sama dalam pengadilan juga gitu. Misalnya gini, bojone Ruhin Wahyu, dia aku Mustafa, itu bojoku. Buang sidang di pengadilan, Mustafa bayar hakim supaya menang non dekne jenenge nyuwap. Mergo dekne ingin merubah barang batil menjadi hak. Dia kan ingin memenangkan kebatilannya, berarti Mustafa nyuwap. Lah Ruhin enggak, dia ingin memenangkan kebenaran, dia jenenge membiayai kebenaran. Paham ya ini ngomong udah ora iso ngaji, cangkeme do elek. Angger ana wong saleh tuku yo kiai kok nyuwak. Ya Allah goblok kok nganti model ngono iku. Lereni goblok ngono iku lereni. Sing komentar kadang wong saleh goblok ku mau. Wong angger bayar jenenge sing darane nyuwak iku mbayar sing barang hak dibatilno, barang batil di hak. Lah sing repot ngene, nek iki nyuwap tenan, Mustafa saleh, Ruhin saleh. Terus mau petisi dadi lurah, iku sing bayar padha sawape. Mergo menggolengkan sesama saleh. Iki malah paham ya? Tapi nek musuhe wong fasik ku malah ono kesempatan bayar membiayai kebenaran. Malah nek muin ono takbir wajib ala saleh tolabuhu walau bibadril mal. Taman golek ning kitabul qada. Qada iku dadi qadi. Jika ada potensi jadi kodi lowongan, kok wong dolim daftar, wong soleh daftar, wajib ala soleh tolabuhu walau bibadlil mal. Yang soleh wajib berebut untuk mendapatkan jadi kodi meskipun harus bayar. Karena dengan kodi ini soleh nanti semua keputusan maslahat lil muslimin. Tapi wong saiki ora iso ngaji berbayar ya jenenge. Nyuwap innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Masyaallah, masyaallah goblok kok nganti. Lah kabeh nabi ya nyuwap, ayo nabi kabeh lomo ta ora? Lomo, mbok takoki demi apa? Ben do gelem salat, do gelem terus mbok arani apa? Nyuwap neraka. Lan wong ku ngaji mbek wong alim. Nah ibadah mbek wong saleh lah, nak ngaji mbek wong alim. Wong saleh ku sembrono nak fatwa.
Lane jari Imam Muslim, tapi piye anut aku. Dosa piye anut aku. Ora anut kualat. Kitab paling sahih ning donya badha kitab Bilal Bukhari ben apa? Muslim. Imam Muslim temu Qadimah kok delok cek nek ora percaya. Kula cek apal takbir. Dewe ngeten, lam naros solihina akdzaba fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh berbohong kayak bohongnya mereka dalam hal hadis atau dalam hal kebenaran. Wong soleh itu lugu-lugu. Angger dikandani wong yo ngandel. Pemene nak diteror kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus ngandel. Padahal kadang ini maudhu. Karena sing ngomong wong soleh wong ngandel. Mulane yo sewu nganti ana aliran aliran aneh-aneh iku rata-rata aliran macam-macam rata-rata korban riwayat maudhu. Nggih, riwayat napa? Maudhu iku mandi mergo sing gawa wong saleh. Wong ambil itikaf ning masjid saleh, nak ngomong mandi wong saleh. Jebule ilmune jeblok. Mulane hati-hati, mulane lam naros solihin akdzaba minhum fi syai'in akdzaba minhum fil hadis. Saya tidak pernah melihat orang soleh bohong kayak bohongnya mereka dalam ilmu hadis atau umumnya kebenaran. Ahmad bin Hanbal itu pernah, dia orang ahli hadis. Siapa enggak ngerti Musnad Ahmad? Ketika di bab Jumat di bab Jumat ada orang bilang gini, qala Rasulullah fil Jum'ah kada wa kada. Uang. Terus beliau marah besar, lam yasihha fil Jum'ah hadisun. Fil adat maksudnya jumlahnya. Makanya Sayyid Muhammad dalam banyak karangan mustalah hadis itu meringatkan betul. Misalnya gini, sholat Jum'ah itu menurut mazhab Syafi'i idealnya untuk menjadi sah itu 40. Dari Imam Malik pokoknya rolas tanam lah, pokoknya sing keceluk kumpulan orang, pokoknya joloro. Jampun itu kan sekelompok. Dari Ahmad Hanbal, kelompok itu 6 pantas. Dari Imam Malik gak rolas. Imam Syafi'i gawe aman. Patang pula. Nah, dengan ittirabul ulama, semuanya tidak konsisten ini, sebetulnya kuncinya satu, karena tidak ada riwayat shahihah tentang jumlah sholat apa? Luang wong keminter, ngandani Ahmad bin Hanbal, qala Rasulullah ada 7 angin, ngamuk diusir. Orang ceritanya Nabi ngomentari masalah apa? Jumlah. Semua riwayatnya nggak ada yang benar tentang adat jumlah. Ini penting saya utarakan karena setiap kita diteror Nabi itu kan mesti nyerah orang Islam. Nggak ngerti nih sing neror iki gak kok hadis sing napa mau. Makanya ini penting saya utarakan. Nah, mandi meneh sing ngomong wong saleh, wonge wanteng, dino ning masjid serbana ora tau bodoni. Tapi nampak hadis mbledis ya. Makanya Imam Malik itu kata beliau, saya ketemu 100 orang soleh di masjid Madinah. Semuanya tidak saya kaji hadisnya. 5 ada yang Malik laisu min ahli, karena mereka tidak ahli hadis. Nah ini penting saya utarakan, karena nanti kalau kamu hanya soleh dok, pasti mengatakan anaknya kiai atau orang soleh, sing nyalokno DPR kok bayar, kamu anggap nyuap, mesti kan? Terus nak iki mbak arani nyuap. DPR fasek gua arani nyuap terus kowe muni padha ae jebule kiai kira kiai padha faseke padha nyuape. Nah sing wong fasek dadi DPR gawe perda enggak apa-apa prostitusi, enggak apa-apa narkoba, terus enggak apa-apa macam-macam. Sing saleh ape tuku nyuap. Ya mesti ada dadi lho zaman akhir kok ora tuku. Paham ya? Mau perkara wedi kok arani. Sing darani nyuap ku bayar, sing barang batil dihakno hak di batil. Jadi misalnya ngeten coba gampang, aku kiai di masjid. Ono geng badan narkoba di grup nyabu. Dene lomo beda nom-nom ben gelem nyabu. Lah iku jenenge nyuap. Terus aku yo lomo beda nom-nom ben gelem salat. Bareng nyuap pisan, kafir neraka kowe. Padha-padha bah. Bayar. Lah bedane apa maro masjid ambek bela-belani perda kehakan utawa problem bedanya apa saiki? Soleh ning masjid ambek soleh ning DPR memperjuangkan anti narkoba, anti prostitusi, anti kebati. Bedanya apa itu? Kan sama-sama demi barang hak. Paham ya? Engko bar ngaji iki nak sing eling di Fathul Muin delok ning Kitabul Qadha. Jika ada orang dolim berebut jadi qadhi dan yang soleh juga ingin jadi qadhi, wajib ala soleh tolabu. Yang soleh bahkan wajib ikut. Paham ya? Dan harus membayar.
Karena kalau yang jadi qadhi orang dolim itu efeknya buruk sekali. Paham ya? Jadi ngomong sing waras. Wong soleh wajib dihormati, tapi nak fatwa itu engkau sih. Fatwa itu beda. Fatwa itu butuh soleh, butuh alim, butuh macam-macam, butuh mustahid, butuh waras. Mereka wong nak rasa soleh itu fatwane lho, tapi wajib dihormati ngono atau sekira hormat. Padha ora alim ya ora hormat. Kudu dihormati, tapi nak fatwa kamu tunggu dulu. Fatwa itu jelimet, ya saya ulang lagi fatwa ini apa? Gitu. Kalau beri contoh nih, fatwa jelimet nggak tahu. Contoh paling gampang nggak tahu Pak. Saya akan sering belajar kitab Hilyatul Auliya atau Baqatul Asfiya. Betapa orang soleh itu memang luar biasa. Wes, ora cocok lah itu lagi. Ape asal soleh itu ape. Biasa kan tahu kualitas kesalehan yang alim, yang alim. Ini bakas yang alim. Nabi Yahya dan Nabi Isa itu sezaman, masyhur. Jadi di antara Nabi yang sezaman kan Yahya dengan siapa? Isa. Kalau Nabi sepuh Ibrahim dengan Lut. Memang jarang ada Nabi sezaman, tapi ini sezaman. Ada sezaman Musa dan Harun, tapi memang Harun kan atas pengajuan Musa. Jadi orang-orang melete dia ngomong. Jadi ini Nabi proposalnya Nabi Musa. Jadi pengirannya nampak proposal kok ora paham. Ora usah gedeng proposal. Ke Nabi Musa itu merasa lesane itu alsak. Alsak itu pelat. Terus Nabi kok pelat kan yo aneh. Gusti ampun kula les. Butuh jubir. Mana ana wali pelat butuh jubir iki yo ana sejarah e mulane ora usah gedeng teman-teman ya. Nah ra cocok yang gremeng ae. Nabi Isa dan Nabi Yahya itu sezaman. Sama-sama masih muda karena ini jadi nabi mulai kecil semua. Ini dua orang termasuk unik. Nabi Yahya jadi nabi mulai kecil. Ya Yahya khudil kitabah biquwwah wa atainahu hukma sabiyya. Nabi Yahya jadi nabi yang mulai kecil. Nabi Isa ya sama. Jadi nabi yang mulai kecil. Ketika sama-sama mulai dakwah, itu Nabi Isa sering tanya gini sama Nabi Yahya, "Kamu tahu kampung mana paling buruk?" "Oh, kampung ini." Sing Nabi Yahya mentakok, "Kamu tahu kampung mana paling banyak orang solehnya?" "Kampung ini." Terus saling bertanya. Terus pertanyaannya gini, Pertama Nabi Yahya takok, "Kenapa Anda tanya man syirarunna? Siapa orang-orang terburuk? Kampung mana?" "Ya, jari Nabi Isa, li'ani usakinuhum, karena saya ingin bertempat berdomisili bersama mereka." Terus Nabi Isa gantian takok, "Kenapa kamu tanya orang-orang baik lalu kamu kenapa ya?" "Ya li'ani usakinuhum, karena saya ingin menempat bersama mereka." Enak kancanan wong soleh, nyaman jari Nabi Yahya. Nabi Isa main jawab ini. An-nabi biman zilatit tobi yudawil marudum. Nabi ku koyok dokter, ngobati wong loro. Lah nabi dadi nabi ne wong saleh terus gunane opo? Nabi aja lagi sadar. Lah aku dadi nabi kon bener wong, nek wis bener terus e opo? Nabi kok pengen ana jagungan kan maksudnya. Ini saleh alim, makanya orang itu enggak boleh. Nabi wong saleh awor wong nakal. Ya nek kowe wedi ketularan tapi ora usah ngera Nabi Isa. Tapi aja tiru kowe ora pan ketularan. Tapi ini kualitas keilmuan. Ternyata Nabi Isa lebih unggul kata beliau. Makanya dia ulul azmi Yahya enggak. Kenapa kamu ingin di kampung yang banyak orang fasik? Karena Nabi adalah penyembuh. Nabi biman zilatit. Coba kalau kamu jadi dokter, nyari daerah endemik penyakit apa daerah yang sehat? Enggak, jawab saja. Mesti cari daerah yang banyak endemik penyakit karena kamu dokter kok boleh daerah nanti yang sehat, semuanya semacam-macam sehat-sehat. Apa mari kecantikan mengusul tanda suara. Nah, akhirnya saya bilang orang soleh itu sama-sama baik, tapi ilmu gak boleh mati. Akhirnya kita gimana? Nak kue soleh kumpul wong nakal kuatir katut nakal, yo niru Nabi Yahya. Tapi nak kue kepengen mau rubah keadaan, yo niru Nabi Isa. Lah nak ben loro-loro nih, ya jelas. Kok kadang umat nak, ya masalah. Tapi itu ilmu, apapun itu. Umum orang ilmu menang Nabi Yahya, tapi setelah Nabi Isa memberi penjelasan, Nabi ku biman zilatit tobik yudawil mardo. Nabi ku ngobati sing. Nah saya itu orang soleh malah nih, bener Imam Muslim. Orang soleh harus kita hormati, tapi nak ngomong fatwa nanti dulu.
Karena fatwa itu jelimet. Mulane syaratnya mufti kudu hafal Quran, hafal hadis, hafal ijma. Wah ngeri lah. Mulane akeh sing ra daftar perkarane nggih pun. Makanya ini penting saya utarakan. Jadi pokoknya benten. Ya pokoknya kalau suwon itu benten. Masalah bab fatwa itu benten. Ya, masalah apa? Bab fatwa benten. Menyangkut istimewa Al-Quran ya sami. Cara madzhab Imam Syafi'i, masya sholat jahriyah itu wajib maca Fatihah. Mergo ana hadis la sholat alil malam yaqra bi Fatihatil kitab. Tapi nak cara madzhab Hambali Imam Malik, nak sholat jahriyah makmume ora usah maca Fatihah, cukup qiraatul imam. Alasannya masuk akal. Nak wis kadung krungu, iku perintahe Allah, iku ngrungokno ora nyaingi. Mergo Allah dawuh wa idza quri'al Qur'anu fastami'u. Lah saiki imame wis kadung maca, nek wis kadung ana bacaan, iku tugase wong liya iku ngrungokno. Ya masuk akal. Paham ya? Tapi cara madzhab Syafi'i khusus Fatihah tidak bisa seperti itu. La sholat lima ya makro bi Fatihatil. Ya sama-sama masalah. Mergo bil ilmi, sama-sama bil ilmi. Paham kalau suwon ya, jadi kalau suwon nak ning bab fatwa itu sing hati-hati. Mergo lah sama sekarang amar ma'ruf nahi mungkar. Saiki sampean tak bedheki. Nahi mungkar itu tujuan utama kan supaya kemungkaran itu enggak terjadi. Tujuan utama nahi mungkar itu menghentikan kemungkaran. Sekarang tanah itu tetap dibeli orang fasik terus dipakai dan dudan atau dikayak narkoba. Paling banter kowe sweeping jangan begitu, tapi kangelan. Luwih gampang sedurunge dituku wong fasik mbok tuku kowe, selesai kan? Selesai enggak? Selesai. Sehingga ketika wong sugih dituku tanah sing potensi digo maksiat ngono iku jenenge ya nahi mungkar maksud saya. Jadi makanya nahi mungkar itu ada dua, ada pakai sihot, yaitu kalau kadung ada mungkar terus kamu bilang jangan lakukan, jenenge nahi dengan sihot. Ada nahi dengan hal tanah kamu beli, ya sudah berarti. Ya sudah begitu. Sama makanya di B itu ada mu'ato. Mu'ato itu pengganti nopo sihot. Contohnya kue marung kan. Wong marung itu nyolong dong. Dia jawab ya. Kan jual beli itu mustari bilang ini saya beli sekian. Kata B itu kan dikata ini saya jual sekian. Itu dengan apa? Sihot. Kalau mu'ato itu lung-lungan. Kue saiki untuk marung terus makan gedang goreng. Diarani nyolong kok ngarepe wonge. Diarani mertamu ora ono sing manggakno. Ayo. Diarani jual beli urung ngomong. Jenenge apa itu? Mu'ato itu perilaku sosial yang sudah jadi konsensus itu menggantikan sihot. Paham ya? Sebab itu amar ma'ruf, ada amar ma'ruf dengan sihot, ada amar ma'ruf dengan perilaku bersama. Nah, mulanya disebut wa tamiru bainakum bima. Ya sama seperti itu. Ono kandidat wong fasik ape dadi lurah. Nak dekne dadi lurah, desa rusak. Ono wong soleh terus tuku swara ben dekne dadi lurah. Lha iku jenenge ya nahi mungkar karena menghentikan orang fasik berkuasa. Paham ya? Lah saiki ora wong do iso ngaji nyongkone nahi mungkar ya dadi lurah terus ngorang-ngoroi kecangkeman. Lha iku jenenge nahi napa? Tidak seperti itu saja. Siapapun yang ikut kompetisi dan mengalahkan si fasik, itu berarti dia mengalahkan kemungkaran. Iku sirine kena apa Rasulullah kersa jadi presiden Medina. Kabeh sahabat yo kersa jadi gubernur. Abu Bakar yo saiki presiden, Umar yo napa? Presiden. Mergo kepengin wong saleh ku disyaukah ngalahno wong zalim. Dan supaya kesalehan jadi konstitusi negara. Iku jenenge ya amar ma'ruf nahi mungkar. Ngono arep dijekno yo. Kadiwamuk ini yo. Aku yakin di antara ngaji saya ada yang keberatan. Tapi sing ngrungokno kok bantah dosa tenan iku tak dire kitab-kitab sing aran wong saleh-saleh kan. Kulo mau maca tok. Iki mbantah wong akeh berarti. Ya dadi sing darane nyuwak apa barang batil dihakno, barang hak dibatilno. Tapi nek kowe saleh yo jenenge biayai barang. Jadi misalnya ini kan, ono rodo ayu nih pojok desa,
Terus ana wong fasik kepengin kelon bayar 1 juta. Ya fasik, wong niate bentuk kelon. Rugen bayar 1 juta, nak jak zina aja gelem. Nak butuh duit 1 juta tak kei. Wes ora usah tak zina, ora usah tak wayo, ikhlas. Rugen iki nyuwat ta sedekah. Sedekah, gedung sithik-sithik lah. Mergo ora rasane. Kowe ora iso majakno ngamali wong saleh mbek wong fasik. Karena ke rondo-rondo ayu, berhubung para kiai sering dikei duit diperlakukan baik, apa maksiat kuwi? Sin. Mergo rumangsa sering dikei kiai. Lah kiai ngekei jenenge ra iso mbak arani nyuwap, justru dengan sering ngekei menjadikan dekne ados sangka barang batil. Lah tapi nek sing niat elek, lha iku jenenge lagi nyuwap. Moe wong saleh ku menangan bener terus cara pengiran. Mulai dadi wong saleh. Ben mungkar nakir gak wani. Nah, wong saleh wis antemi. Mana kok Sayyidina Umar, mungkar nakir biasanya gertak uang karena Sayyidina Umar digertak. Kamu tahu saya siapa? Pertama, memangnya kamu siapa? Saya ini temannya kekasih Allah. Cuma macam-macam ya. Rawani akhirnya mungkar nakir. Biasanya gertak, digertak. Dieling-eling dia. Jadi kabeh nabi ku ya lomo. Tujuane lomo ben wong dadi apik. Lha iku jenenge sedekah. Wong fasik ya lomo, pengedar narkoba yang lomo nggo ngrekrut pengedare. Lah iku jenenge fasik. Biayane ya ora saudarane sedekah. Paham ya? Wis begitu terus di semua bab. Mane kena nyalek kok kepengin nyuap soleh se. Engko pengiran darani gak nyuap. Tapi ada ra soleh ya nyuap. Ya ngono dhewe. Raimu mbok eta. Soleh ta ora, soleh ta ora. Carane piye? Yo GR soleh, pokoke ben halal gede rumangsa soleh. Wah, pancen ngoten. Sampeyan mengke delok nak badhe ngaji kula kapan-kapan iseng delok ning Muin Kitabul Qadha. Sing diarani nyuwap iku ya ngene iku mau. Tapi nek ana kompetisi zalim dan soleh wajib ala soleh talabuhu walau bibadlil ma. Jadi jenenge ora riswah. Ojo kok wong soleh bayar kepengin dadi penguasa nggo nglakoni barang hak mbok dalili ar-rasi wal murtasi. Benar, oleh ngaji oleh merahatam blok. Jenenge riswah itu barang hak dibatil, lo barang batil dihakno. Wong iki kepengin direkno barang hak kok barani. Nyuwah, goblok ora barbar, paham ya? Lu paham tenan ora? Lah kan api ada wa ar-rasi mutasi sing nyuwap lan sing disuwap. Saiki darani nyuwap kok opo? Barang batil dihakno, hak dibatil. Lo iku fin. Nah, rasa iki ana wong saleh kepengin desane apik nyalon lurah. Terus tuku swara iku jenenge nuku barang hak. Mergo nak menang wong fasik desa rusak. Yo ngono kok ora ero. Barang orang saleh ngakoni malah ana kiai latihan nyai dalil ar-rasi. Sipina bar sing. Saleh latihan ngene. Nak teng daerah kula aman, Pantura wae wong alim. Dadi nek ana saleh nyuwap ku aman. Ya ora ana sing darani nyuwap. Ya malah dadi sengkuyung ayo urunan. Ya istilahnya doran nyuwap, ini harus dibiayai. Ya mergo mun tradisine yen tradisi ngaji. Ane kene kata iki potongane orang aman. Potongane ku cek orang ngro. Tapi kula elingno ya mulai sakniki eling ya. Dadi sing darani nyuwap iku barang hak dadi batil, barang batil dadi napa? Nah, jadi semua proses membela barang batil jenenge nyuwap. Tapi nak semua proses bela barang hak jenenge ya sedekah urun bela-belani barang hak. Coba abrak. Lah ngono caci cilik bukai permen, bukai duwe aja, bukai permen tapi salat yo nyuwap. Yo kasus agama mbok antem koyo kowe yo kasus. Mane bener Imam Muslim lam nar solihin agdaba fi syai'in agdaba minhum fil hadis. Mane kula suwun sing rasa saleh ora alim ora usah fatwa. Mau fatwa sing aman-aman nek salat wajib. Coba aman fatwa ngono aman. Wadah sing wis jelimet hukum. Misalnya kok ngeten. Ini kisah nyata, ana pengurus masjid duwike iku 800 juta. Kula nate tangleti. Dadi masjid nang Sulawesi iku ana sing dhuwit kasih yo niku 800 juta. Tanglet kula pengurusin. Gus, itu kalau kadang-kadang mendatangkan pengajian di nyawa buat yang mubalek boleh ndak? Pengurusnya rada ngalim, tahu sekolah ning Al-Azhar, ya rada waras. Alim waras, ya waras bisa. Ya kayak kepengen neraka ta swarga, Bos. Dibingung mergo duwe kas 800 juta. Kas lho, saldo ne.
Kalau menurut hukum disiplin, wakaf lil masjid itu ya milik masjid. Tidak boleh dipakai sanggup mubalik. Tapi rata-rata wakaf itu kan orang yang goblok. Pokoknya gue masjid dan yang terkait dengan masjid. Lah itu sing mari kena wakaf yang goblok-goblok. Termasuk maslahatnya masjid nak ono pengajian. Tapi kalau di MUN jelas wakaf lil masjid itu harus untuk masjid, enggak boleh untuk yang lain. Tapi alhamdulillah orang wakif-wakif di Indonesia itu rata-rata iso ngaji. Jadi yang ketika ada pengurus masjid untuk apa? Terserah pengurus, yang penting baik. Jadi kok penak, jadi akhirnya gue pengajian. Tapi secara ikhtiyat, kalau uang masjid itu tidak boleh keluar yang dari ruang masjid. Sehingga dalam bab wakaf, mungkin cek tak kono Ki Fuad Ki Misbah yang biasa do mengkaji fikih. Nah, ana masjid rusak, terus mau direnovasi, itu nggak boleh dikasihkan musola. Harus yang sekelas masjid. Yaitu carikan masjid yang butuh. Nggak boleh. Dalam pandangan mazhab Syafi'i itu nggak boleh wakaf masjid diturunkan. Jadi misalnya barang masjid gak ganggu, harus dikasihkan sama-sama masjid, gak boleh musola. Bagaimana gerdu, gak boleh. Karena turun apa? Turun derajat. Tapi di kampung saya pernah bekas masjid itu dikasihkan madrasah. Boleh. Karena tempat ilmu itu masih di atas tempat ibadah. Karena madrasah dengan masjid, ilmu dengan ibadah tinggi mana? Masih tinggi ilmu, masih boleh kalau madrasah. Asal madrasah urip boleh. Nah, madrasah mati yo. Nah, makanya ini kan, nah seperti ini, wong soleh rasa cangkem ini sudah jelimet, fatwa seperti ini sudah apa? Jelimet. Itu harus orang alim yang mendalami fikih, karena ini sudah jelimet. Wong soleh sadok nurut. Ya kalau ngomong ngoten, ya boleh untuk nyangoni mubalek, tapi cari yang wakifnya itu pas goblok. Tapi nak wakifnya wong alim mau jogeman, mereka mesti niatnya itu kanggo. Pernah lagi saya ditanya, ini kisah nyata, ada tamu dari Kudus tanya saya, Gus, kita ini kalau bulan 10 Muharram punya pengajian besar, itu budgetnya 100 juta untuk penyantunan yatim. Ya, itu memang ditulis di situ. Acara penyantunan yatim piatu malam 10 suro itu dapat uang 100 juta. Lah ben gayeng iku nakakno kiai kon pidato. Wong Kudus kan banyak yang alim, yang tanya ya wong alim, tapi wong alim yang butuh konfirmasi ya. Wong alim sing ijek gak pede lah kalau fatwa sendiri. Nang balik sama di biro 2 juta. Terus yang dibuat acara konsumsi biro 1 juta, berarti 3 juta. Boleh ndak? Tak takoki terus. Ki jenis wong alim sing hati-hati apa sing ngawur? Hati-hati, Gus. Ora oleh. Yang nyumbang yatim piatu itu meskipun Muhammadiyah atau PKS atau Wahabi disebut yatim piatu itu pasti mudah nyumbang. Gampang ikhlas sih, karena yatim piatu itu mujma' alaih, wong mesti iba. Disebut yatim piatu itu orang kan iba. Sing anak-anak Allah wong PKS yo nyumbang, wong Wahabi yo nyumbang. Tidak disebut mubalek, ngerti mubalek ke NU. Wah, sing PKS ra situ nyumbang, sing Wahabi ra situ. Ayo jajan misalnya ada pengajian sing pidato Pak Sukino apa ke nyumbang. Sing pengajian sing pidato Pak Marzuki Mustamar apa kelompok Pak Sukino nyumbang, ayo jawab. Artinya disebut pengajian itu balik wes lah, misalnya pidato rugen apa mau nyumbang kok. Tak itu pidato barang itu. Artinya gini, orang gampang nyumbang itu karena disebut yatim piatu. Tapi kalau pengajian, orang mesti loh. Ono wong medhit tak takoki. Nak yatim piatu nyumbang nanti 1 juta. Nak pengajian mau 100.000. Tak takoki. Kenapa Bang nak yatim piatu kok lomo 1 juta? Nak pengajian 100.000. Kadang kiai ngomong tok, nak yatim karuan. Jadi artinya gini. 100 juta terkumpul muda itu faktornya karena menjual dan memang resmi, memang acaranya yatim. Cuma pengaji kata-kata si tadi panit ben gayeng pas penyerahan itu ono pengajian. Entek 3 juta aja mau sidik. Ya tak jawab nak kowe ikhtiyat ya aja. Sing teko saya itu di saya itu ada orang 8. Bawa mobil 2 atau 3 orangnya kaya semua. Jadi om di alasan kamu. Cara sing teko rugen ra iso omong. Karo dene lho ji kowe iku wong sugih dhewek 3 juta mbok jupukno sumbangan yatim piatu. Susah opo sih ke urunan 3 juta di luar jatah yatim. Kaji-kaji kandhani, gue pengajian urunan dewe wong 10 tapi nggih Gus siap. Coba ini kan
Karena kalau pengajian disebut kiainya. Wah, mesti mikir kan. Momennya nak sing koyo daerah Kudus, daerah Rembang kan banyak wong alim, pilih-pilih kiai mesti. No kiai udah di Quran keliru wis males nyumbang. Momennya Prof Nasope keliru wis. Wong kok nate krungu dhewe ana kiai rapati alim ndonga ki mesti. Bareng Prof Nasope keliru bar ndonga ngene langsung disalahno. Wah keliru Eropa malah keliru mandine saking manate kok. Kulo ora dhewe gajare resiko ngene Rembang resiko. Lan aja geman. Wong sing sinau Alfiyah aja akeh sinau Quduri araman. Lah ngono kok mesti pilih-pilih Kudus bareng ada wong alim sama raman kan pidatone kono raman. Ana sing neliti Eropa, ora sing hafal Quran neliti wacanane. Sing ahli fikih neliti jero orane fikih loro. Nah menurut saya kalau seperti itu yang 100 juta harus tetap ke yatim piatu. Kalau panitia mengadakan pengajian harus ada orang kaya tertentu yang dimintai uang memang disebut untuk karena apa? Ini menyangkut sehot ketika beredar undangan itu atas nama yatim. Coba sekarang berarti mereka memberikan itu ke yatim piatu. Kalau sehotnya ke yatim piatu ya berarti miliknya yatim piatu. Nah sekarang kalau mau dipakai pengajian sudah miliknya yatim piatu harus minta izin semua yatim piatu. Wong miliknya yatim piatu soalnya izin kok panitia itu ilmu kondi saja. Enggak mubalek gak mikir ngene. Saya ini acara yatim piatu, saya sing ngamal ora sing entuk. Paham dinggon saya itu sing ngamal ora kok sing. Mane apa sing biasa ngaji aku, nak pidato ku mikir. Nah acara yatim piatu mboten niki. Tekor ta pidato tapi ora usah tampa. Utawa takoki panitia niki arep napa. Karena dijawab, gak atau sumbangan itu wanted sampai itu kayak jeneng aku astagfirullah. Kena aku pengen soleh ya Allah. Tapi nak soleh ada duit. Nah tempat keramat kayak gue orang gelem pidato tapi duit. Anak wes latihan ngono orang keramat kan terus takut kalau bawa minum. Saya ulang lagi ya. Karena setiap akad untuk yatim piatu itu sudah pengganti sirot dari yatim piatu. Karena kalau urusan mubalek itu sekali kiainya beda, uang raikas. Oh jelas kan, pun. Soalnya sing seneng wong alim, ora dipidhatoni wong alim ya ora lega. Sing seneng toreko nek gak dipidhatoni mursyid ya ora lega. Masyarakat gak dipidhatoni sing lucu ya ora lega. Saja apa wis wong paling alim sak Indonesia, bukan dene balik sing lucu. Terus masyarakat yang milih sing lucu, berarti dia nyumbang demi wong lucu. Bareng teng teko wong alim jut nangis tok, apa pidatone nangis tok. Kalau baleni malih gitu. Terus menurut semua tradisi ulama, sighot itu tergantikan oleh lisanul hal. Ya tergantikan oleh jika orang yang menyalonkan jadi lurah dan dia soleh karena menghambat lajunya orang zalim jadi lurah. Iku ya jenenge nahi mungkar. Paham ya? Jadi ini penting. Mulane wonten ayat wa tamiru bainakum bima. Usahakan kebaikan itu menjadi urusan kalian bersama. Bentuknya orang kudu sehat, kamu memerintahkan sana sini. Nah, saya wong nyongkone gak nahi mungkar itu bentuknya apa? Bentuknya apa? Sehat. Nggih boten. Nggih to nggih, misale wonten Alexis ngono. Ya ora usah sehat kok poran-parane aja zina, aja ngene ora usah. Lah nek enak kuwasa dadi gubernur ngetokno perda selesai. Izine cabut. Napa? Berarti kowe menangno wong sing iso ngilangi prostitusi kuwi padha karo menangno kesalehan. Nah, iku semua sumbangan Anda ora napa suwak. Mulane kena nyalahno bupati atau gubernur, tak kono sik musuh hen, nak musuhe saleh tok leren. Nak musuh dolim enak kok nyuwap-nyuwap ra sida kok. Ora sida napa? Nyuwap, mergo kowe menegakkan kebenaran. Kok malah didalili arrosi wal murtasi fina sembrono ngaji rakatam dalil. Ini pulau bulan baleni. Karena kalau kita begini terus, nanti kompetisi kita dengan orang fasik itu kalah dan itu masalah besar bagi umat ke depan. Malah kalau ini pas mucal teng Kudus, derenge mucal kula sinau I'anatul Thalibin dan sinau kitab Qalyubi itu diantara haram itu begini. Teng mriku wonten bab
Tidak boleh menjual ayam pada pembeli yang nanti dipakai sabung ayam. Tidak boleh menjual minyak kepada orang kafir yang nanti dipakai minyai berhala. Dia mencontohkan sekian. Termasuk yang dicontohkan kitab Walyubi begini. Tidak boleh kamu memegang satu jabatan, wadhifah. Misalnya kamu soleh atau alim. Kemudian kamu keluar dari wadhifah itu, sementara kamu tahu pengganti Anda adalah orang yang tidak baik. Misalnya saya ini merasa bisa baca tafsir Jalalain secara baik dan benar. Nggak boleh saya mengundurkan diri kalau tahu nanti penggantinya saya itu di bawah saya. Kalau umat bisa mendapat yang terbaik, kenapa mendapat yang buruk gitu? Misalnya aku moto bener lamtaro rani ngali sopo marah daman ing getih terus diganti lamtar diman kan aku. Lamtaro daman diwaca lamtar diman. Kula ini kamu nganti mati ora ono. Jadi ning bapak itu ana lafaz walam taro lan ora ningali sapa mar'ah daman ing getih. Dene macane walam tardiman. Terus takok Gus nam tardiman maknane opo? Tak goleki kamus teng pundi mawon mboten enten ya goblok. Itu tidak boleh. Makanya kenapa banyak orang alim yang kalau sekali baca itu istiqomah. Karena tadi selain istiqomah wajib, itu enggak boleh umat mendapat pengganti yang lebih apa? Buruk. Karena tadi nanti repot. Iya kalau sekedar gak alim gak apa-apa. Lah nek terus fatwane dulu sesat dan menyesatkan. Kan resiko. Mana kalau suwon gitu, pokoknya nak jadi wong soleh, niku menghindari fatwa. Terutama sing masalah sing nopo jelimet. Misalnya kados ngeten, kalau nanti ditanya bab tawaf. Tawaf itu kan di tingkat beberapa tingkat. Niku sah napa boten terus. Njare ngubungi Ka'bah kok ning dhuwure. Napa dhuwure napa? Ka'bah. Lah niku tetep kita wajib jawab sah karena ngendikane Nabi zaman Sugeng Ka'bah tok langit ya Ka'bah ila tuhumil ardi napa? Sehingga matof itu kalau dibuat tingkat ya mujma' alaisah, dipakai basemen ya mujma' alaisah. Karena sampai bawah ya Ka'bah, sampai langit sak 7 gitu apa? Nah, sekarang ada pertanyaan lagi. Dulu antara Safa dan Marwah itu misalnya seluas 20 meter. Dan Nabi ngendikan yang namanya sa'i itu antara Safa dan Marwah. Berarti diameter luasnya sekitar 20 meter. Terus sekarang pemerintahan Arab Saudi memperluas matof sampai 25 meter atau 30 meter itu sah enggak? Kalau seperti ini harus orang alim karena bilang enggak sah itu nyatanya ya memang kebutuhan harus apa? Diperluas. Bilang sah takutnya ukuran gunung ini masih pakem, masih apa? Pakem. Akhirnya Arab Saudi mendengar dari ulama timbang resiko memperluas atau ningkat. Ningkat itu relatif aman, karena memang hadisnya banyak tentang atas dan bawah itu hukumnya masih sama. Nah kalau seperti itu, wong soleh harus kecangkeman. Kadang-kadang kecangkeman itu lucu, foto-foto ibadah kok dilarang. Dilarang ya demenan, wah ya repot. Nah, ibadah ya ada aturan, ada apa? Terus khasnya orang alim lagi misalnya gini. Wong nak tawaf ning Ka'bah, kesunatannya menjauh dari Ka'bah. Satu ada potensi nginjek asasul Ka'bah. Nah, nemuin disebut sagarwan. Karena kalau nginjek sagarwan Ka'bah berarti dia tidak muteri Ka'bah tapi muteri dalam Ka'bah. Terus kedua, orang tahu semua kalau kiswa itu berminyak, diminyaki. Dia ikhram padahal pantangannya kena minyak. Seperti ini harus orang alim. Karena kalau orang soleh, para Ka'bah orang oleh itu fatwa opo. Ka'bah para pangeran tabah. Ora iso ngono dul iki urusan ilmu mbok antem promo. Ya tapi koyo kita wis minoritas. Senengane wong tawaf yo malah do nyekeli kiswah. Ka'bah bengok-bengok. Wong Ethiopia wong di Indonesia ku cek apik anut KPIH. Selain dosokan kalah. Ya marah tuh yo anut KPIH yo wedi dosokan. Makanya ini kan penting ya, penting saya utarakan. Terus kula suwun nak masalah fatwa ini ikuti orang alim. Karena kalau udah alim itu repot. Fatwa lagi, fatwa. Ke ilmu itu jelimet. Nanti saya ulang lagi, ilmu itu jelimet. Ya, satu, ilmu atau akad bisa diekspresikan dengan sigot. Dua, dengan ahwal. Saya ulang lagi, dua dengan ahwal.
Sehingga orang-orang kaya yang jual tanah yang potensi dipakai maksiat itu hukumnya wajib. Begitu juga orang soleh yang yakin kalau jadi DPR lurah dia soleh, ya wajib berkompetisi. Dan semua pembiayaan itu jenenge membiayai kebenaran. Mohon kalau terus nonton. Inna Allaha latifun khabir. Ya bunayya aqimis sholata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar. Wasbir lan nglakoni sabar sira. Alama ing atase perkara asoba kang mekenani apa maka ing sira bisa babil amri lan sebab perintah wa nahi lan pencegahan. Mumpung kula imet wae wau diumur Pak Rum ya. Dadi ngenjang malam Selasa kula ngaji libur, kula wonten acara keluarga terus ngaos apa? Selasa pagi kula ganti ngenjang ya. Dadi ngenjang pagi kula ngaji Nasaihul Ibad. Inna dzalika saat temene mengkono-mengkono kabeh inna dzalikal madhkura saat temene mengkono-mengkono barang kang kasebut iku min asmil umuri saking perkara sing banget pentinge. Ma'zimatiha tegese perkara sing banget pentinge. Lane darani azimat. Wong Jawa nak darani jimat napa? Azimat. Nah, jare wong Jawa singkatane barang siji sing kudu dirumat. Menane azimah iku barang sing penting. Tapi nak Wahabi barang sing sirik. Saya gumun bagi Jawa. Ngajine tauhid tapi nek ora di gembolan niku kamar lucu. Kulo nate de kanca, iso maca Fathul Muin. Mondok ning Mekah iku mbah kiyaine iso gawani jahe mbek jare ibuke sing wis elek iku digo bungkus apa? Jahe. Iso maca Muin. Lala nasi jahe ku elek ning imigrasi digeledah. Digeledah kena polisi syariat Wahabi. Darani sirik. Padahal sirek ku sing kudu guyu. Jari eboke iku diobong ning selakangane kon merkangkan diobong. Yo panas mung jari ku yo gedhe. Jari ku potongane iso apa to ora mosak. Epe-epe. Waktu panas ya Allah. Ambek diswaduk ku mah. Pangeran mesti Allah to gak jibat. Dadi muni Allah malah disanduk. Mergo jare pangeran Allah to ora apa. Kok ora jaluk tulung jimatem je. Wes gak iso jawab deh. Wah, seman ini. Barang berarti sadui macam-macam nih integrasi ketemu kiai syariat. Mandiri ini toko satu-satunya sahabat syahadat dak ikhlas seumur hidup dak ikhlas. Lha iku kiai ini lek ngandani iku fase ra karuan. Ya fulan inna hadzal baladu wal haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyhad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Oleh ngandani penak. Ya fulan iki negara tanah haram. Tanah haram ora oleh dileboni wong musyrik. Mulane kowe kudu syahadat asyhadu alla ilaha illallah. Akhire syahadat asyhadu alla. Bariku mlebu. Tamat aliyah iso maca muin di Islam. Wah, kalimat. Opo go jare. Aku yo kupen. Ya ini padha dene ijazah kok jare mek jae. Menawa yo ono Kapulogo barang. Dene mangkle oleh nasihati wae nak inna hadzal baladu wahil haram la yadkhulu fiha musyrik. Fasyhad annahu la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Kadang-kadang adulan dulu. Wis bar musyrik kampung. Waduh parah. Kewedenge bahwa di sini jimat itu. Indonesia ora gedeng, larang keris jimat itu larang, bukan gedeng piye regane apik. Mane cara kula Wahabi darani gedeng Indonesia musyrik seneng keris, seneng dhuwit, saya yakin. Mergo ngene regane larang ora kok perkara. Justru iku mari gak musyrik, berarti emang dhuwit ta mergo sirik. Seneng dhuwit ora oleh gak biasa wae. Emang dhuwit iki nanti ora perkara napa. Nyatane misalnya gono gosok serogane larang banget tidak palsu ya dibuat kok perkarane murah. Berarti seneng duit atau seneng jimat? Seneng duit. Tapi lara deh gak seneng jimat-jimat nek iso lek. Kulo yo mboten Wahabi tapi lha opo. Kaya wong sarap diumbah dileselo terus dilekno kaine digenti. Golek juruk purut barang macam lha opo urip ngono wis. Kulo ya gak ada, ngoten-ngoten ae sambarno. Wis cek mandi po orang mriko. Jare nak dibaro terus khadame napa? Melayu jare. Melayu Allah ben-ben melayu.
Lah iya, sebenarnya wong kiai kuno nak darani azimah. Azimah iku jimah. Temen juga darani sirik kan. Wong mau ngandel kula aja geman darani jimat ku sirik. Nak wae wong saleh iki jenenge tabar. Piye-piye kita di sanad musalsal Sayyidah Aisyah niku manfaat jubahe Nabi diperes damel tiang-tiang sing minta obat. Jadi ke darani sirik. Mosok Sayyidah Aisyah napa? Sirik. Ya tok kowe kudu ngakoni barokah wong saleh. Lah soal engkok ning kias kowe ora cocok ya ora. Lah iki jubahe Mustofa Rukin ora jubahe Nabi wis lah. Aku yo tak gumuni kiye-kiye yo kono wong Kanjeng Nabi kok dipadakno dene. Aku yo kadang rapate ikhlas. Lho kan alasane halal jimat kok jubahe Nabi diperes digobat. Tapi kok kan kringete Kanjeng Nabi. Saiki kringete Rukin iki kan. Malah kena difteri tenan. Bar ngombe kena pernafasan. Wong ngiasno dikira-kira. Lan kula kadang gak cocok kias kok overe ngono iku. Ya cara kula niku ya ora pati cocok. Mungkin nek kiai-kiai sing mujma'alah niku cek nampa kula lah. Terus kiai-kiai sing mujma'alah lah sing mujma'alah manfaate ageng niku lha cek iso nampa. Wong ya gampang ikhlas. Dari Barwani, Mbah Mun, Mbah Munawir, wong cek gampang ikhlas. Sampe nek ku di Mbah Mustofa. Awadus to ora. Wong yo mikir, yo bener ulama warasatul anbiya iku ulama sing endi maksudnya. Sing mangan donya yatim piatu ta sing ora ngono. Yo mulane nek teng mriki sing nate ngaji kula, nek ana santunan yatim piatu, kudu mbok kekno yatim piatu kabeh. Nek kowe ngundang kiai iku ning bentuk panitia khusus sing ikhlas nyangoni kiai. Paham ya? Karena itu tadi ini menggantikan sehot. Tulisan yang beredar santunan yatim piatu 10 Muharram menggantikan sehot. Kalau diberikan berarti ya miliknya yatim. Apalagi kita tahu secara di lapangan kiai NU nggak didengar kiai yang tidak NU. Tapi nak yatim piatu cek NU, cek Muhammadiyah, cek macam-macam kan lomo to jenenge ambek cah. Wong kula tak ngerti. Buktinya gini, saya pernah tanya dia. Kalau ada pengajian akbar sampai ngumpulkan uang dapat berapa? Waduh 15 juta ngotot, Gus. Tapi kalau untuk yatim piatu 100 juta. Gus. Artinya kan dari firqah yang beda-beda tetap memberi karena disebut haru kan. Wong fase kok bahkan wong ra salat lae disebut yatim wis mikir ngono. Nek disebut mubalek mikir juga sing salat kadang mikir. Namanya cara kula di ikhtiyat. Kula ora ngaramno kula ngomong kowe njuk fatwa ikhtiyat tak fatwa ra ikhtiyat. Ikhtiyat Gus. Nah aku ikhtiyat kowe gawe panitia khusus gue nyangoni kiai terus mereka nggih Gus siap. Jadi wonten orang 10. Itu yang datang kebetulan orang kaya semua. Jadi ngamuke gampang kan. Kalau gini sampean sugih duit 3 juta njupuk jatah cahaya ati. Kaji kok eleke ngono. Wong e tapi wong kadung seneng kula tak amuke menang nggih. Kula ngukure ngene kan. Nak wong iki mangkel berarti mulai aku ora hormat mbek aku. Ternyata tetap hormat, yo tetap wedi. Mergo penting ya, kaulul hak itu penting, ora oleh. Mergo tengene kitab Mu'in itu diterangno, mungkin delok tengene Mu'in. Kaulul waqif biman zilati nasis syari' malah ekstrim betul Fathul Mu'in. Ngendikane wong sing ngamal itu menggantikan teksnya syari' atau syariat. Jadi misalnya orang wong sedekah nggo masjid, yo masjid, nggo yatim piatu yo yatim. Sehot yang diutarakan orang ini mengganti posisi syariat. Sampai mungkin dia contoh saya ekstrim. Mungkin contoh ini kalau di era modern nggak kanggu. Ono wong wakaf nggo masjid Syafi'iyah, itu orang Malikiyah nggak boleh sholat di situ dia gitu. Mungkin ekstrimnya itu sampai tentu kita ada sependapat tuh bangkune. Tapi yo ono ini Indonesia nanti gue sholat wong dia diubah. Tapi ora perkara wakaf, perkara suudon wong liya salate najis. Tapi kalau di memang gitu. Andai kan ada masjid diwakafkan di Syafi'iyin, maka orang Maliki tidak boleh sholat di situ. Karena tadi itu berarti benar-benar milik wong Syafi'i. Tapi tentu yang kritik mungkin ya banyak dalam konteks itu. Ada yang mengatakan, nak wis wae wong Syafi'iyah toh kira-kira ya ikhlas nanti go sholat wong Maliki wong podo-podo sholat wae. Tapi kalau contohnya wakaf ning Sunni di wong Syiah mungkin ya dalam konteks ini rapat gremeng tenan ya. Enggak misalnya wakaf ning Sunni terus di wong Syiah gremeng enggak.
Gremeng. Wakaf ning Sunni juga sholat. Tapi ya akeh lah contohnya. Tapi nak Maliki Syafi'i kita ejek sama-sama napa? Itu saking fanatiknya Mu'in terhadap kaidah nasul wakil bimanzilatis nasis syar'i. Jadi qaulul wakil yang ngamal ngomong itu mengganti atau berkedudukan sama dengan kualitas napa syari. Ya pancen ngoten sedanten. Saiki sampean tak bedheki. Sampean rabi untuk Zainab. Terus muni qabil tu nikah angkah tuka wa zawwatuka. Omongane waline cawe wedok ini mengganti dawuhe Nabi, cawe wedok iki ya wekmu. Sing liyane diomongi ya haram tenan. Mergo trimo omongane wali ku mengganti posisine dawuhe Nabi ini mengikat betul. Nak cawe wedok iki halal kanggo sing dinikahno oleh wali. Padha sekali mukti yang memberi uang muni kanggo cah yatim ya halal mau cah yatim iku tok. Sekali anak wedok mbok omongno tak nikahno rugen ya halal kanggo rugen. Betul, cara kalau teori itu, makanya tak takoki kowe kepengen hati-hati ta orang apa hati-hati, nak amal gue yatim di hati ya mau gue khusus. Kok malah panitiane sing 1 juta digo makan-makan anggur, makan apel merah. Ya mangan wae cah yatim merah atau mangan apel merah kok malah panitiane. Bocah elek ngono. Aku tobat wis kliwat ta. Tapi ora sing apik. Tak genti go sing kliwat yo apik om. Lah cara sing sowan rugen, mbok genti opo? Mulane nak disowani sugih kowe nak ngamuk ya pantes, majib-majibno ya pantes. Ngamuk melarat tuh pangeran ra trimo to, Gus. Repot gak sepe ulang. Pangeran jos tenan nek bila-bilane melarat terus fa amal yatima fala takbar iku sama saila. Falatan harus menangan melarat itu menangan. Gamuk ra oleh dipasoi ra oleh. Moko nyodak kok itu penak. Dadi melarat wis tamu nek wong sugih, Mas. Sampai Sofyan As-Sauri ini dia mirip pulau-pulau niru Sofyan As-Sauri. Sofyan As-Sauri itu majlisun yuhanu fihil agniya. Majlis yang sugih digonyeknya. Sampai uang sing sugih seneng aji nganti ndonga pengenan njuk melarat. Perkarane ndek nak sugih men damuk wis tuan. Akhire nek ada pertanyaan wong kono melarat. Kowe wis sing takon. Lah sepundi? Nabi aku kok hawane kudu ngamuk. Akhirnya dia kali wong melarat dikek dhuwit kon takon apa? Yo mamah dene. Marhaban bisyari sholihin siki wong saleh tenan ada kodonya duangku iso wong nang melarat. Padahal sing ngongkon wong. Batu Rekan termasuk kiai sing tau dibodohi. Ya Batu Rekan kudus terkenal. Batu Rekan terkenal keras. Ana kiai ketakok didamu. Kiai kok takok? Ngaji mending di ngamuk dene ana kiai kok takok ya ngamuk. Nek wong bodho takok, lha wong bodho takok fatwa ora urusanmu. Pokoke angel. Beliau terkenal angin. Dari kiai ku pinter ngongkon cacili. Ya dari Sak Hasan sak anak kula mau kelas 5. Dikei dhuwit. Cung, kowe takok. Dikei dhuwit. Lah cacili iki ya cerdas takok iku fasih. Coba ada sopo cacili kok pinter sih dikei dhuwit. Dadi tolong. Cacili sopo meneng kok dhuwit loro. Lah dia yo pinter. Iso ngekspresekno. Ya pinter tenan bocah. Ya mesti golek sing pinter to, Mas. Dadi entuk opak loro. Sofyan As-Sauri ya seneng mulane resikone ulama karena mesti ana sing ngakali iki suwe-suwe ana sing. Sofyan As-Sauri terkenal dolane marat sawon nek suke hawane ngamuk. Ada sing suke bari sing marah. Kena ditiru napa. Ana kula suwun dadi wong gemar gedhe ulama angel kangge napa nggih. Sofyan As-Sauri termasuk fatwa sing terkenal niku ngeten. Iku rada aneh. Wong alim kudu di dhuwit. Aku di duit 1 miliar sing dihisab pangeran mergo syubhat luwe apik timbang ra di duit tapi nggawa zillah li ahli ilmu masyhur fatwane. Jadi cara dekne wong alim patut di duit senajan toko syubhat ben keluar saka madillati soal madillati tomak saka inane tomak ning menu. Dadi atok ngadepi pangeran dihisab syubhat timbang zillah maksudnya wong alim ino tomak dikai wah masyhur udah wis. Terus ditanya, tapi orang-orang alim dulu zuhud. Dhisik zuhud iku disenengi. Mergo wong umumnya cek seneng zuhud. Saiki gak zuhud itu dianggap goblok. Mergo wong alim ra iso golek duit. Dadi kula menangi lho cilik kula. Kula menek Sofyan As-Sauri cek cilik kula menangi. Nggon ki zuhud itu dihormati mergo toko donya. Saiki gak kira di duit ada kurang SDM. Kalau tapi wis kere dikomentari.
Ngene ku janjian sepakat. Wis anggere wayahe wis sepakat. Kula menangi Kiai Zuhud ku yen dipuji saiki mboten kurang nopo. SDM. Terus masyhur lagi Sofyan Asauri fatwa yang kebalikan tuh begini. Kanjeng Nabi kan nanti ngendikan aksir min ma'rifatin nas. Wong iku kudu kancane akeh, enak menawa sok ben manfaati. Tambah akeh kanca, tambah akeh manfaat. Terus Sufyan Ats-Tsauri ngendikan, oleh maknane iku kliru, maknane gak ngono. Sebuti maknane, diwalik. Aksir min ma'rifatin nas. Kowe akiyo kenal manusa. Engko terus kowe kecewa. Nek kowe kecewa terus balik ning Allah. Ora kok kenal wong akeh terus malah enak. Imam Sufyan Ats-Tsauri ditakoki, "Mal hujjah bidzalik?" Lalu hujjah kamu apa? Kowe iku gedeng wong mergo apa? Mergo kenal. Kecewa mbek wong mergo apa? Kenal. Kowe iso darani medhit wong sing ora kenal. Kowe nganti ngatani kancamu medhit itu perkarane apa? Kowe iso darani kaji sing ora kenal mbok arani medhit. Ra iso, anggere mbok arani medhit mesti sing kenal. Kowe arep-arep dikeki jebule ora. Wa hal tuhib ilaman arafta, wa hal takrah ilaman arafta. Lah nek saiki wong gedeng ya mesti ambek sing kenal. Kowe iso gedeng wong sing ora kenal. Ra iso. Berarti kena kenal wong men akeh sing mbok gedhi yo. Terus ketiga fatwa dene sing aneh, ana wong ketemu dene. Sebenarnya sore jan wong aneh. Iku guru Imam Syafi'i, dadi guru besar Imam Syafi'i termasuk sinten? Sufyan Ats-Tsauri. Ngaji hadisnya saya Imam Malik, tapi ngaji fikihnya sama Sufyan Ats-Tsauri. Ketika dia begini, pernah di Masjid Irak ketemu orang ini. Ini uhibbu kayak Sufyan Ats-Tsauri. Saya ini senang jenengan. Masuk jawab ini. Wa malilatu hubuni walastu ana bijarika walabna amika walakada wakada. Dari wong kacau tenan. Tapi kacone ulama. Kula seneng jenengan, bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra keluargamu. Jajal aku alim ngene lah, tanggamu tamisananmu. Kowe ra gedeng. Bener juga. Waduh, wong pokoke cara ulama iku waduh. Justru iku terus orang ingat pada ilmu hakikat. Kowe iso seneng kiai alim sing misanan namanya jawab. Kesunatannya koyo musuhan ya. Jadi malah jadi Ats-Tsauri, kula seneng jenengan. Bangkune ra seneng aku ra tanggamu, ra anake pamanmu, ra misananmu. Bangkune ra seneng. Artinya orang terus ingat, ternyata seneng orang ini butuh sekian perangkat. Kowe iso ben seneng misalnya di tonggo alim, plek ya omah, terus kayak ngaji nyapokno omahe. Gelem. Butuh wong keramat ini. Mana kulon merasa kiai, mereka kidule omah kula pas nu ngaji kula, dingit mai kula. Iku wong keramat dhewe kan. Wong kok dikit mai. Tonggo plek ono plek. Mana jajal kiai keramat nek dipondoki tonggo plek. Mau ngacur ora mungkin. Kali parah ya wis. Iku Sufyan Ats-Tsauri. Jadi dia terkenal ulama paling vulgar. Mulane keramat. Sampai akeh wong jenenge Ats-Tsauri sinten Sufyan apa? Oh, jos tenan. Niku wonten keramate piyambake niku saking keramate niku ngantos ngeten. Dene ora tau mangan. Dene mangan niku pas itikaf tengene Ka'bah tengene Mekah. Niku mau ngombe Zam-Zam. Dene niku kan mergo waca hadis Nabi nak ngombe Zam-Zam fa asba'ahu wa arwah mari warak lan seger. Niku tesenimbo yen Zam-Zam tesenimbo. Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i tesenimbo. Tiap orang wong niteni, cah iki kok hawane beda iki sapa? Walhasil wis ngerti takoke muni fulan deh, man anta ana fulan. Ben siapa yo ben fulan. Berotok beling dene yo, cara kene rodok bodoni dene. Mana fulan yo ben apa? Fulan. Sesuwe nek fulan yo ben. Terus wis takok iku mantep. Mantul ramani ben mergo waline ngene. Sufyan Ats-Tsauri tiap ngombe Zam-Zam sisa sak tiba kan gak mungkin entek nganggo tiba ditinggal. Iku ana sing niteni, tipake berdobe dadi madu. Dadi anggur dalu itu lho. Nek tipake rasa mana gak gelem deh, mesti dadi banyu tenan iku tipake madu. Wong kok keramate ngono. Tipake wae ono. Iku Sufyan Ats-Tsauri. Bareng hari ketiga ditakoki. Ansyuduka billah illa ma arraftani. Kula sumpah demi pangeran jenengan kedam memperkenalkan diri sampean iku sapa. Terus dene kono. Ana Sufyan bin Sa'id Ats-Tsauri, cucuk. Masya Allah, jadi kan wong alim sing terkenal gitu. Mirip deh, enggak terkenal mirip. Itu sinten Sufyan Ats-Tsauri. Nah Imam Ghazali itu orang paling banyak mengutip makalah Sufyan Ats-Tsauri. Bahkan di Ihya Imam Ghazali terang-terangan Al-Madzhabul Khamsah. Dia menambahkan Sufyan Ats-Tsauri. Jadi Imam Ghazali berpendapat sebetulnya ada Al-Madzhabul Khamsah,
dengan menambahkan Sufyan apa? As-Tsauri. Cuma karena bukunya tidak mudawan, tidak dibukukan oleh ashab-ashabnya sehingga kita kesulitan mengakses apa? Madhabnya karena apa? Dokumentasinya sudah apa? Enggak ada. Tapi kata Imam Ghazali, wa kitab bihadza masyhurun biqauli. Meskipun demikian kitab saya ini Ihya dipenuhi dengan pendapat-pendapat siapa? Sufyan apa? Masya Allah. Sebenarnya sore orang kacau ya. Orang wong pengagum Imam Syafi'i, Imam Malik. Niat duhur kan, kefa biniyat duhur. Ya niat duhur, yusolli fardhu duhur. Nah sholat asar, yusolli fardhu asar. Bareng takok Sufyan Ats-Tsauri. Kok nak sholat duhur niat apa? Ya niat ngadep pangeran. Loh, pakai masuk jari tiang-tiang kan niat sholat duhur kok jari jenengan. Lagi sholat apa madhep sapa. Jadi memang dia itu unik. Lah nek kula lali duhur tak asar. Wong kok lali kewajibane. Terus kacau. Cara tradisi ulama dene. Iku dudu bodoni. Nek takok kudu ngongkon apa. Larat. Ketemu larat semono ngene marhaban bi syi'ari sholihin. Oh iki saleh tenan iki. Pangeran ra di alasan ngisap, ra di popo diwabuhi gitu. Wong bebas apa? Bisa. Mun kula terus nak wala tusok ya. Ai ma'zumatiha tegese barang-barang sing dadi azami. Dadi pentingnya umur. Alati kang yuzamu kang digawe serius apa alih ing atase napa? Umur diwujudnya karena wajibnya umur. Mulane darane ulul azmi nabi-nabi sing sukses nglakoni barang penting. Mulane darane apa ulul azmi. Wala tusair lan aja gedak-gedek sira utawa malingno sira. Tus wa fi qiraatin tusair, aja malingno sira. Wa fi qiraatin tusair, aja malingno sira sedaka ing pipi sira linasi maring manusa. La tumil lawaj saka antum. Tegese aja napa? La tumil tegese aja menggokno sira sama kata niku malaya milu mailan. Aja nyondongno sira. Aja ngenggokno sira wajah kaya wajah sira andung saking anas. Tapi takaburan krana napa? Sombong. Tapi nak krana ra sombong gitu. Misale mengo tapi ra krana sombong, pancen kabeh liwat belok kanan napa? Kiri ya apa-apa. Wala tamsilan aja lumaku sira fil ardi dalam bumi marokan hale sombong khuyala ategese kare sombong. Inna wa ta'ala wa la yuhibbu wa seneng sapa wa ta'ala kula mutalin ing saben-saben wong sing sombong. Mutabah tiren tegese wong sing gedak-gedek fi masihi ing dalem lakune wong. Fakuren terus nyombongi alam nasi ing atase manusa. Waksit lan sedengono sira fi masika ing dalem laku sira. Dadi nabi riyen ulama riyen wong saleh riyen ku sami didik anak nganti urusan carane mlaku. Carane mlaku wae napa? Dididik cara Jawa oleh mengkere oleh itu. Waksit lan sumedhengo sira fi masika ing dalem laku sira tawassat tegese tengah-tengah sira fi dalem masika. Ben ada bibi antarane lemot banget lon banget ya. Wa Israil lan banter banget. Antarane lon banget lan banter banget. Wali kalana tepono sira asakinata ing tenang wal waqara lan tegese tenang. Waqdud lan ngondekno sira. Ikhfa tegese ngendakno sira. Min sautika sanging swara sira. Inna angkara aswati satene swara sing paling ra disenengi. Akfaha tegese elek-elek aswat iku la sautul hamiri tene swara khimar. Awaluhu te kawitane saut zafirun iku merengenge wa akhiruhu te akhire saut iku syahikun. Nggih sami. Ora iso nirokno apa gimana iki. Khimar pertama jenenge apa? Suarane. Pokoke zafir merengenge sing suarane cilik iku zafir. Nak sah iku suara ora enak tapi ana tebel ya apa jenenge. Iki pokoke ngono iku. Ini kalau waca sidik tentang sejarah Luqman Hakim. Ini kita mriki ditulis nasihatnya itu banyak. Termasuk nasihat ini kalau terus nong. Ini kan terakhir nasihatnya. Wala yaqulu ta'amaka illal atqiya. Termasuk ciri utama wong saleh niku nak di dhuwit utawa di rezeki, nak iso sing mangan rezekine ya wong saleh. Ben dadi kekuatan napa kesolehan. Jadi di antara nasihatnya itu ya bunaya layakul to'amaka illal atqiya wa syawir fi amrika al ulama. Nak di urusan musyawarah kudu be ulama, aja sekedar wong saleh tapi mek napa? Ulama. Wa syawir fi amrika al ulama. Terus nasihat sing kira iso ngakoni iki. Ya bunaya wa iya kawadden. Kowe ku aja geman diutang. Fa innahu dzulun nahar wa hamul lail.
Utang narino marino mergo ditagih nak buni mari sumpah. Jareke dikandani pun roh. Masa nasihat ngono jam ya. Wis roh, kemarin ana pilihan, Mbak. Jadi dhisik salah nasihat. Ya bunayya iya kawadden. Fa innahu dhullun nahar wa hamul lail. Walhasil terus mriki wonten cerita-cerita mbok kakean nasihat terus mbok sepundi niku gak kuat putrane iku bari nasihat iku tengok-tengok jebule apa mati. Lan nek kejegeman nasihati tenanan iku nganti kepaten malah napa? Malah napa? Repot. Dadi ora wong dinasihati nganti napa? Mergo dirungokno. Anakmu kan gak ngrungokno. Serang arah mati nih. Malah bar wis Pak kesel. Jadi dibule napa? Tapi pancen niku nasihate sinten niku Luqman Al-Hakim terkenal sampai melegenda. Kedap nih kalau yang kalau wajah di tenan bora cerita ini hukum kora tenang, nah tenan ya hasil singkat nasihati Luqman itu tak usah sampai inna wuha latifun khobir terus tak terusnya kila itu kaul sing dikilno iso bener iso ora nggih pokoke riwayate gak meyakinkan ngene kila muga-muga ora bener nah kula setuju muga-muga ora bener masalah nganti mati nih medeni wong tenan inna hadil kalimata akhiru kalimatin takalam biya Luqman fan sakot mongko pecah apa maro rotubnihi apa napa jantunge utawa napa sing diuntal ning wedhus apa Pak Kiai Pak no niku lho tiyang nak kepengen jamu ya pinggir hati terus di empedu ya. Apa empedu anake Luqman min haibatiha saking haibahe nasihat wa idhomiha lan gedene nasihat. Famata. Dadi ora urung dilakoni langsung apa? Hati. Mana sampe nak ngandani ora usah tenanan iki. Luqman sing saleh ngono ngandani malah mati. Mulane muga-muga riwayat iki ra bener. Mergo nek riwayat iki bener berarti Luqman bijak lah tapi akhirnya anake mulane teng mriki untuk kok kila iku jarine. Jadi cara disiplin ilmu iku kita kok muni kila iku sehat tamridi, sehat sing ngono ya. Nak barange ku saking dhaife nganti sing ngomong ora disebut. Mergo ora pantes disebut mergo dhaif. Mane cara kok ida nggih nangger kila niku doe, tapi nak waqala al-Ghazali, waqala al-Qurtubi itu sahih. Mergo wani menyebut. Nah cara wong Jawa dan cerita nak gak meyakinkan kan muga jari ini. Mane muga-muga cerita niku mboten napa. Bener kok nak bener kula ya sakake Luqman Hakim, bar puji bijak jebule penyebab kematian. Kan terus ra sida bijak. Pun kita terus malam Selasa kula libur minjang ngaos napa? Nasihat Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi Subhanallah wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi